Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo sae taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak ces. Manggon entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Kuwi Ding. Pecah siramu nya. Ah ngono. Hot. Hot. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Heeh. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus? Yo, jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kowe meng Patih. Aku pangeran Pati. Kowe njaluk mati cara piye? Lakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Heeh. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, Piyai Sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo Piyai Sementen do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah Rucitraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Lho kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampean mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak niku arep napa? Bapak kuwi lho apa jenenge? Mbasan tutu. Bapak. Baguse tutu. Bapak. Bathukmu tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel Jawa-Jawa. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatriyan tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengko nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh, nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos. Karto marmo kalah karo kowe. Karto denda durung karuan. Kowe arep
Ngapa kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede-gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong wis. Sampe ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh, lah kae ana wong kae. Tak japak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngola.
Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinthing kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. Sajahe mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Manggon entek baterai colokan listrik murip meneh, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu. Nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug. Pecah siramu. Wale Ding. Pecah siramunya. Ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati aku. Wah. Waduh. Gledhek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarwane Robakaya amuk legane ati. Arepku Karto Denda. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar Tadi denda terus
peranganing para Sata Kurawa Kartodendha dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendha durung karuan. Kowe arep ngapa kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Oh ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane iso dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku pelang niku durung tak ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Senjaki. Senjaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine lah apa-apa. Balang kula sumbal, secaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-Nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Durmagati balesen legane atiku. Bles. Udan jekulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh, sing diandel rai kula. Dudupak rai kula, plok, kula bengok sak rusane. Wah, saking lolone. Kok macep lakep mau, cangkem kula diloloi sikil, Man. Mak slep ngonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah set ngoten. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep latirmu arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampeyan lah dilakokke ning jero kotak bosok mliki tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Geman. Arep maju po. Momong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amon Suramrata jejak menata mimbang yen padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Nggih, Man. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh Setyaki. Sesen ta wedeni apamu? Setyaki kerubuten sawadya balon. Ndarawati. Kelakon mati. Deneng. Aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon nggo gathah siramu Gateng. Tata nggo gegateng siramu mati trawul. Iki ngopo senanangane? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa, Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus? Yo, jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kowe ming patih.
Aku Pangeran Pati. Kowe jen njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai semanten iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampeyan menang, sampeyan padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semanten do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah Rucitraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak. Bapak niku arep napa? Bapak. Kuwi lho apa jenenge? Mbasan tutu. Bapak. Baguse tutu. Bapak. Bathukmu tutu. Bapak. Iyalah. Oh baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel sama-sama. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatriyan tutu. Apa to? Kalau begitu, Oh. aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mangke nek takoni Patih Sengkuni, Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. nek ora percaya, Tonyone cangkeme. oh ya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga. Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh, nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho. Jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing ndelok. Siji wayange ngawur, loro dalange peko. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Ana minggaten. Karena lu aku weruh raimu iki jijik ta. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nata ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa iki kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku pegah apa kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora patheken. Perang yo anane yo ping lolor terus kula mesti kalah kok kon kula muja maju. Sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet.
gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Kleru. Pati kok le omong kok klera-kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengkiriye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih ngono napa ya? Lho lah iya, lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyobrang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng Rama mboten pirang-pirang. Mbok sampeyan wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora Gresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man.